Seniman ulung ya. Selamat malam Wong Dalu. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Sangi Dawu Katimbalan. Juga Mas Duduk dalu menika wae dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih, nggih. Pok-pokan utawa gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi. Timbangan ya meneh. Napa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Nggano. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu, lho bos trek sak panunggalane. Tebu menika anteping kalbu. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone buka pok-pokan iki supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude jaya mulya menika dipun paringaken berkah. Tebu pemangke panjenengan manteping kalbu. Mari penggalih kula tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Pak Nabi menika luar biasa. Titik-titik ngerti gelar wayang kulit. Setahun iso ping pindho ping telu barang piyambak. Kaya dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan. Nah, jan kaya kula niki kesilam banyu adem. Kok sik dadi dalem. Sing ngomong kok aku karo kono to, lha liyane ndi kanca. Anggen yo pan-papan Mas. Sik to iki pantomin apa piye? Jok klutuki ra iso fokus, bojone nusul kae kok. Di. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lutut. Nggih, Mas. Aku lek lutut-lutut ngene kelingan iki buah. Kowe kula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki ditandani kaya ngono kuwi jare. Napa ora kaget Mas aku. Kuwi nyanyi Mbak Maya Praga lho, Pak. Nggih, kowe Mas aku. Tak kira bojone klutut to. Itu bintang tamu, nanti digoleke nggon sing pangan. Bojo sing loro iki. Lho. Bojo dua ning omah, bojo dua iki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Lho, perasaan sing loro kaya sing geder. Kok sing geder? Ora ning didikon kok ora penak ngono ngomong. Alhamdulillah. Ngene lho Mas, lho. Ya. Kula kali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Pak Nardi dalam rangka ngespene warunge Pak Printung menika. Ora, warunge Pak Printung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkul awake dhewe ning kene enak. Kuwi iso kowe tembak doyo ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulako kaya Pak Printung. Apa maksude? Ngeten. Kula tak niki rada jelas niki. Wis rada padang. Dadan tebo-tebo. Saku piye piye. Barang tak sakjane lah kok apa jodoh kita kumlot ngene. Lah iya lha iso ngeroken lho kowe. Pak Printung ki hebat. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok untung kok bagus. Nah, men sewu. Pri iki salah sambung prigel. Dadi wong iku kudu prigel contone Pak Nardi. Pak Nardi beliau prigel proses dari bawah akhirnya menuju kesuksesan. Jadi seorang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biar kita Pak Nardi rekoso dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena setelah Pak Nardi sukses itu bojone nggih sukses. Apa ya? Lah apa hubungane karo Pak Nardi itu kan pemborong tebu ya petani ya duwe armada. Bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Lho lho, masa Kolega kerja relasi. Kerja sama kok Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. bojo kula nggih nyambut. Omsete iki nang 500-an juta miliaran Pak. Rekanan. Rekan, maksudnya piye? Hubungane piye? Bojo kula nggih nyambut dia berhubungan dengan tebu. Pak kula wis tebu. Bisa menurut Omongan nek bojomu bakul es ya. Kok bakul es kok jangan kanan karo Pak Nardi ngopo. tapi omsete nun sewu lho. Iki nun sewu sedina niku entek lek 2 ton, Pak. Es tebu. Es tebu tak niku 2 ton. Dek iki terus telake sak piro. Loh, Terus sedina entek piro kok ngati. Dadi omsete entek 2 ton. 2 ton. Larang-larang piye? Larang-larang biyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi. Pak Nardi kene ning botok kene. Nah, ini kok. Heeh. Nanti kan nanti kan kok. Iya. Akhirnya kula terus apa niku sharing. Heeh. Terus jos iki awakmu iki bojomu nganggur. Nggih. Akhirnya sini tak lagi pekerjaan, tak letak stok tebu, mbah piye carane akhirnya bojo kula terus tebu dan sekarang sukses. Iso budidaya. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan
Bakul es iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu engko sedina niku entek setengah pabrik. Wah, tapi termasuk gede loh. Omsete niku sedina niku 75 juta. Lah nek giling tangane bojomu ra kiting to. Ngawur yo mesin kok ilmu kok. Wong Duwe mesin. Mesin, karo mesin. Es ki setengah pabrik. Es is setengah pabrik, Mas. Plastik iki ya. Nggih. Plastik iki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Kaya sak cikepe Bakul es tebu ngene sak Mas. cikepe sak plastike 3 dino. Telung pikep. Karyawan itu sampai saat itu sip-sipan, Pak. Karyawan itu sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe duit. iya. Karyawan niku kula niku senajan tok bapak sebu niku karyawan kula niku 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Lah kok ngumpul-ngumpuli karyawan puskesmas iki. Dan ngumpul-ngumpul Pak Nardi tadi. Karena saya mempunyai resep sendiri. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Saiki bojoku saiki pun tutup, Mas. Banyak apa? Kudune nek nggon semakin berkembang semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki kesalahanmu. Bojoku sak durunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus dicipi dhewe. Oh, ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, retno terus ngincipi es tebu, saya kencing manis. Sere. Mbak ini yo coba ini. Ini. Tak kira lerene lek mergo Tak kira iki nek lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO tak kira ngono. Ora kok butuh kula terus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek digawe ora gemen-gemen. Ah. Kalau iki syukuran kanggo warga masyarakat delok wayang delok hiburan yo insyaallah mulai gawe hadiah. Karena Pak Nardi iki yo juragan tebu yo juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah aku dicepatne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak dengkelmu iki kok. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak lek sangsung tebu tebu. ya. niki kula lali nek. Apa? Tegese prigel ya Pak Kusne ya. Ngecen. Aku kaget aku muni prigel. Makane kancane nek timak trata. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika Pak Nardi, Pak Ganong, Pak Ganong. Pak Ganong menika Lah kowe sepuh kok Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho. Lah itu kudune tititan sing ndi jali. Pak Ganong. Yo. Ayo. Ping 3 diundang ora apal iki. Nah, Pak Ganong lho. Datang mobil lho. Pak Ganong. Tenanan apa ora iki? Yo, aku cacah. Jare sapa? Padha kuwi cacahmu kemaki lho. Tapi Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruci lho. Loh, nyantong kan. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Sugih ora malih, Penak orang dangak, sugih bodoh, orang panen jodoh. Menika Pak Ganong. Walaupun susahnya sukses, montore sing didudune wong niki. Asline omah niku yo mek niki tok. Kok tak lah wong Tegese ning omah ki enek Alfa Fortuner, Pajero di wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kayak Pak Ganong. prasaja. Prasojo. lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu yo prasaja. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000 ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi nek perkara dasar sing 30.000 iki sing cilok aku. Lah ngopo? Dadi iki aku pagurane mahmu ngisi sesam itu. Nggih. Bojomu nggih dasar sing 30.000 bos. Heeh. Tipis to. Oh tipis pol. Lah kok nyekat bak letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Sering metu lah kok pas dinggo ini aku pas teko lho, aku nang di Semarang. Lah kok dinggo iki tak sang wajan. Loh, iki mosok pinjangan tewel ya. Kae kudu tewel. Apa kae? Kok kae tas kulaan kates Australia. Kok tewel. Ngono kuwi dicek sik kok tewel tenan apa dudu. Wah tak jual tas nang kok. Lah kuwi ben akurat kaya. Ngono kuwi nek ngono kuwi mbok yo ndang kepiye iki go pratik. Dilekne ta? Lah ngene iki yo ngono tak go tom. Malah nonton kaya. Cari gaji. Tenan.
Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Cek di Pak nggih. Mil. Izin Pak. Wah, Pak Nardi ini kok luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi kok. Heeh. Ngomong. Kuwi didone tebuhe kurang iki banget. Tebu. Oh, didone tebu piye to lho, tebune sak pirang-pirang. Kelangke. Mulane ben Kurang blawan. muga-muga dongake turah payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan meneh. Ya penjari pastiane pokoknya buka pokokan, tutup pokokan, mesti gelar wayang. Mula tembune pok-pokan. Nah iki genahno tuh. Genahno tuh. Nek tembune Pok-pokan yo. pok-pokan, kuwi lak mesti ana nama membawa makna to iki. Heeh. Pok-pokan. Apa iki? Gini-gini. Caca sing ora ngerti sing dadi iki jarine pok. Jadi pok kecepok wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki menggolone ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Lah ngerti kok ning arep. Lah kudune pripun? Buri. Nah ngono digenani sing ora ngerti ki ning buri, ngono lho. Pancen sedaya Sedaya ngerti ngerti arep lakonane ngerti nang ning mesum buri. jumeglung Bali-bali. yang ngerti ngomong ngerti yang ora ya ngomong Nek ngerti ning arep, nek ora ngerti ning buri. Oh, masa dadi wong sing keminter. aja congol cumongol. Lah iya no nyapa to kok. Yen kowe iso ya kondo iso yen kowe Ora ya ora. ora. Aja tak rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Kowe iki nyantekke pok. Pokokan. Apa? Bisa ora? Mboten. Ora kok ning arep. Lha piye? Buri. Ning buri ngerti kowe iki ra iso kok ning arep. Dadi masa kowe iki cuma ngol-ngol ngene saku ngene. Lah garangan pring yang melu mimpi itu. Lah ki nyapa Tapi to? nyapa punya ini iki? Aku yo ora iso. Lah pancen. Lah lah, tak kira nek kowe iso genake kowe ning arep. Pak Nadi wonten mriko lho. Pok-pokan. Pok. Pok iso kata nggo pokok. Pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di Pokok kok kopok gitu. Oh berarti Pokok. aku mau ngomong piye to? Kopok. Lah kowe sing ngomong. Kuwi kleru lho. Kok baleni lho. Kuwi kleru. timbang deke rane pokok karo pokok sing itu dadi siji pokok apa anu wae. Ora. Pok. Pok iso ketemu. Alon-alon. Iya. Apa? Soalnya ki tontonan ki yang bisa mengedukasi ya seniman iki. Lho iya no. Ojo ki opo kok nggoli. Pok iso kan ketemu. nek para apik regane mesti Sing genah lho, Dik, genahno. Kakangmu sing cetha lek mengabdikan. soalnya sing nanggapi ya kiai sing bener-bener budayawan tenan. Ojo nganti bleser. Nek kowe bleser kancane ya ngisi. Isin pirang. Nggih ngomong sampean kula tak Pirang aku. Nggih, kula sing tak jenengan. Lah telepon aku. Elek siji elek kabeh. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Lah aku pengundi Mas. tak pok dasu. Kok tak kok bahasa iki Marah iki lho. Lah ini kan menjelaskan apa makna pok ya. Dadi kancane ora oleh ngomong. Ben Mas Kuludukne yo jelasno. Iki meneng. Pok menika Sampai sok. iki lek ngomongane pokokan ben dijelasi karo sapa. Aku Aku dak dak ngerti iki nekut-nekut ning. Dadi aku lak sing manut to. Dek paham. Ngerti apa? Oh, iso. Mbok iki nek jenenge Yo. kamu iku dengar. Yo ngalah ojo sakjane nanti. Apa dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa ora kepenak. Lah tapi nak dipaksa yo apa wae. Pok. Ora bentukan lak ning krono pelengkap. Lho yo kok lengkap no. Bengi iki Pak Nanti disulah. Pokok kan ben dikenani karo kusuk. Mas, nek jagongan nggone lakoni printung lho. Kok nesu nek kok. Lah kira penjelasin karo para kono jagongan. Lah dekmu ngejak omongan. Ono ping nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Jareng. Kula badhe medharaken napa kok pok-pokan ngono lho. Yen pangapunten Unggal jomu karo Kyai Sepuh iki kok murung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sewu piye iki? Nak piye jane kok busanamu ki Surakarta hakine kan gawe tatanan attitude etika budaya. Lah dodok to. Karo Kyai Sepuh ya uyuk-uyuk kuwi Lho kuwi jenenge ora ati-atiran. Mosok kunyuk-kunyuk pok, kunyuk-kunyuk pok ngono iki ora Lah, ada. sikil mentak suwaduk nang. jare aku dodok. Dodok ki nggih aturan ora ngono kuwi. Iki lha kok gunung sampean Nah, contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki ora. Lah. Iki ngene. Lah iki sisi uwan. Sholat Nah, tenan lho. Lho. sholat ini kan.
Mlakune lak mirasa to. Kaya nek sing kecepet, ngono iki mirasa. Kowe mau buka ini toh. Kowe ra kakak apa sih? Wah. Wah aku jajal kuwi anu totone ndi? Sikilmu. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Pak ditegakmu ngono gitu. Ngene. Kalem. Ini kayak ini. Kayak ning gone kraton kae. Nah. Titik. Nah, ngono kuwi. Ya bisa. Iki Kecepatan. lek kecepatan ngono kaya kanguru lho. Dah aku mesti Aku. Mereka uang posisi aku. Sama kritik malah angel kok. Nek melu aku gak kena tak foto melu Tak loke. kurang dek. Kurang dek yo. Dek nih. Boleh kendean nyeret nih. Anu kok presleh ya. Mbahmu. Bisa nek kok kene bundas. Lah iya ngomong dek dia kerek nek kok mah bundas. Nah itu mbak. Ini aku mau bundas. Aku ngomong sing nyeret ki opo? Jadi ini lho, Bang. Ku jare to. Jadi ini Tak kira jare, tilake jare to. Aku udah bayang nih. Umpama bundas nih. Ah. Terus bojone kan luwih betadin. Nah terus Dah yo iki opo? Koci kaya ini. pok-pokan yo. jelas Jelas, no. kenalan iki ditanggap Bapak Lho yo. Bapak mirsani ya. poki pokok. Mati polono apa Tak nyawa? ati ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya yo kok menteleng rene kok. Saka tembung pokok. Bapak di sana. Pok menika pokok. Loh kok nyarak kono? Pak Nardi yang ning jero mobil ta enggak? Mertua to, Pak. Lah kok malah meksa ya. Kok bapak nyaman kono kok. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntungkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik Aku bahasanya. ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. Betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Memprioritaskan. Memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Apa kuwi? Ya kuwi sing kesalahan. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya, Iya. dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin amin. gitu. Loh, nggih. Masuk. Tadi pok ini Pokok, pokok. Oke. Yang kedua pokoknya, pokan. pokoknya kapok. Popok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi orang kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya orang kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan. Jadi boleh kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mulai ketembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kayak Pak Nardi. Beliaunya seperti Oh, itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kejadian yang lebih utama. Berakit-rakit, Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Kalau kayak Bapak Nardi, Nah. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Jadi proses itu penting. Oh. Pok. Wih, pok. Saiki karekan. Anti insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan Soko Ude Jaya Mulya. insya Allah Anti bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Adi Jagat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tepuk tangan buat Luluh. Tepuk tangan ini begitu menjelaskan luar biasa. Apik banget. Ini itu kamu karyawan itu. Aku penonton sak menyembani. Insya Allah menikah sedaya kita dengan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di media ini cedaki rezeki. Amin. Ini loh, masku ini mas, kakangku ngeten iki. Pokoknya pintere jam-jaman, itu sak jamnya goblok nih. Ora pinter iki pinter prewangan kok. Yo pintere ning jam-jaman. Kowe nek ya, kowe iki ngilurmu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu lho. Kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Narti saka tembung narimo.
Menungso kudu narima ing pandum. Wong iki nek duwe jatah, duwe apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Ngere Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Loh, dadi ora kudu bersyukur ning goleki Lho ya mesti tak disyukuri. Oh ngono. Apa sing patut disyukuri? Betul. Jadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insyaallah orang duwe jiwa iri dengki lan cerai. Niki. Niki. Kakang muda. Wah, kan balik jam-jaman iki. Oh ngono. Bapak ngerti. Dino tansah nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat, Insyaallah kita akan hidup bermasyarakat akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe nggandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. amin. Lho, iki Betul lho, Bos. kuwi dadi nari-nari modi iki Dino kata dedongo. Lah Pak Nardi iki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong. Apa arti? G A N O N G. Pak enggak. Ngangge NG NG. Jane Ganong jane, tapi kaprae kan Ganong. Enggak, sok ketemu ganteng. Oh iya kowe aku lek undak-undakan Kok Enggak. iki bayaran dilong wis senenge ra ngono. Kok diundaki. Bocah iki nek diundaki ra gelemane dilong. Ya mau tak longane kok. Enggak memang ganteng. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng nyatane bojone Trisno. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi Trisno dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Oh iya, Inggris nek. Bocah iki Piye balen. Aku selalu ya. Anu ikul-ikul lho, apa ikul-ikul lho. wong ki aja nyawang lupa. Aja nyawang lupa tegese wong lanang kita ganteng mergo awake Trisno, nyawang wong ayu mergo awake Trisno karena dalam pepatah atau kata-kata bahasa Inggris sudah mengatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, Beautiful because of love. Ikul-ikul lho, bener. Yang beautiful Artine. ayu kuwi Trisno. Ganteng kuwi Trisno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Jadi kalau nyawang wong ayu-ayu ngene iki, Hah? kalau ning mandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, Ah. akhirnya kalau nyawang wong ayu-ayu ngene iki, nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku tadi. Biae kudune sing ayu mek Eh. bojomu. Imanmu ki ya tetep Kok pengin iki lho. Luar. Sajake pengin tuku. piye to. Oh bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalian iki nggih. Kalah aku kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge Asli ya. Asli nggih. Ya. Jumini. Lah mosok. Bojone iki jenenge asli niku. Aku lek garwane ki kan apa? Mergo panjen kalau aku kulino golek es tebu. Anu anjalane ki apa? Anjal sapa anjalane lho? Anjal ati Anjar wening iki bener anjar wening. Anjar wening. Nek bojone iki jenenge Sriyani. Sriani. Oh Mbak Sri. Mbak Sri. Sri kapan kowe ani lah sik. Mbak Sri ani. Oh, enggak. Heeh. Dadi alhamdulillah. Ya karo donga, karo nembang liwat donga buat pok-pokan Udi Jaya Mulya iki ya. Nangge seretan piye nek mu anu iki pancen kejaba komedian klinik iki ya juara maca 4. Lho kok juara maca 4 tahun Ngawur saya limo. maca patet iki maca ra tutup. Maca lu kok, maca lu. Maca patet iki maca ra tutup. Jenenge sakit gamelan apa? Sembarang. Lho campur musik dong. Nah, iki ya seniman iki ya kudu gamelan iso. Heeh. Tapi Mas, nyuwun kate Mas bener Mas. Lali panjen kulino. Dek ning panggung kan tak susul jane iki. Ning panggung dek apa susul. Ampun. Keturunan. Ampun. Gane ngopo? Kula belum ngerti kok. Dalam jalan tenang. Wis kan. Halo. Sing kaya coba Mas tamu. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku yo iki. Terus? Tiwas lekku pipis ngadeg bareng jeble iki kok. Ya terus? Banci lagi teko kan. Terus akhirnya kowe piye? Lho Mas kritik yo nyapa? Gedhi to. Tak ngomong.
Apa tebu apa iki? Ora nek ku awakku wis dandal ngeburian bareng cacak. Lho, ala tadi sing iki apa? Ora yo sing disyarat Yang ini wong telu ya, Bos ya. Loh, lha nyapa? Oh, dhewe. Oh. Wong loro no. Anu kan ndonga buat Oh. gede Jaya Mulya. Kae kekasihmu kok di. Kok tak goleke waktu Mbak Maya kan sampe. Wes sampai Saged. insyaallah. Bapak ngerti, tampan sekali. Nah, ini loh maksudnya. Insya Allah. Nek nembang irung ora mekrok ora iso. Angger nembang kok mesti ngene iki napa ta? Irunge biasa wae, Mas cobi panjenengan. Insya Allah. Ayo, coba. Nah, ya ta mekrok kok. Irunge aja mekrok, biasa wae. Kowe nek ngeloni irungku gak apik, padha karo kowe ora seneng karo putra Gusti Allah. Lah ya aku Ora trimo iku panggung. Aja njirungi koyo ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung bolongane yo madhep ngisor kabeh. Lek Jangan jangan dulu ya kaya sepur tumbuk. ya kaya syukur apa boleh kencang kaya ketemu ngono. Wong iku diapal tembang. Bisa ora? Ya apa? Bisa ora? Saja. Udah lagi lho. Ya ya. Coba dong, dok. Bisa ora? Coba. Napa? Sampai iso terus. Ayo kok. Ayo. Arah kono. Lah mau jare jak kanca. Iku kanca tak goleke. Apa ngejak kanca? Bengi iki. Sing nimbali Bapak Nabi. Bapak Nabi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nabi banyak rezeki. Asoy. Sing tak enteni yo ngene. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Kowe ora dadak ngenteni apa to ndang cakep lho. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udin. Cakep lho. Iya, iya. Iki mari ilmumu mboten karo wiji mambung iki. Ini aku yo ngene noto. Lah iki ora dinengeni. Yang sepelan. Jaya Mulya karyamane pancen prasaja. Ora lali wujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sakabeh panjang yuswa. Yo ngene iki lho. Layak kowe njaluk kinden kowe butuh mak aso iki lho. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki sing apik. Iki suwi bal-balane lek. Matur nuwun. Sugong. Sugong. Iki kakek nak aso. Asone kok ae. Begitu hidup ini kini kudu aso. Wis ora ngerti awake. Matur nuwun dumateng saya penonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen nenggae sak ngenggon-ngenggon. Ayo, Lanti ping panggai. Iya, golek slamet dhewe-dhewe. Ayo. Yen entuk rezeki kudu parong. Ayo, ayo. Sing pareng iki sedekah. Bareng-bareng sudah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yang durung ngerti ayo beguru. Iso sukses mergo Pak Nardi peti karo ibu. Bisa lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Oh, ayo jan. Ayo. Tangenteni kancane sak. Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opah. rasa aja lah wis. Ora lali tetep bersyukur rasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapandang. Allahumma sholli wa sallim Bapak Nabi surat sembahyang. Insya Allah dek podo dipujeki rezekine ra arang-arang. Wah, lambe Tak pikir, tak pikir ini. rang Podo Tak pikir mana? salahmu to. Kursi sak. Sakse pundi sing dhisik. Kok iki golek aman dhewe. Ayo, Dre. Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Duin dutune Bapak Nabi surat sembahyang. Yen tiup telok sedekahe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben agama ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Maksud digareng senengane dahar tengkleng. kalau seneng aku iki Piyayine bagus, rambute dawa, tur rada mentereng. ayo Dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Sini cakep-cakep. Muga-muga rezekine saparang-parang. Rino lan wangi ora lali nembami pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. Kelas ndi? Lah kae loro mbek itu papat lho. anu jatah ta ngawur Bengi iki ra lali masuki gareng asta sinden 8. Sinden walu yen tak sawang pancen ayu-ayu. Asale pinggir dhewe najan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya tindakan. wis malaran suruh musak tak iki kanca ya ana Basa ending tentane dendane. lho wis senengane dhewe senengane dhewe lho ya awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang nek ora tegang mesti panjang umur
Kayak ono Silva Nur Maulita, ono Mega. Nah, none, none. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok duduk Jangan menikmati tenang. Aku sih mau mbok cium ini, lagi udah gini aku jadi aku mau gedang. Aku Trisno lho kan sampean. Yen kon milih. Kita gaya harus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih di Mas Duduk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok duduk Mas Jok duduk Apa enak ya? Kok kelabak lu macam. Dia bermata orang Sunda. Lah bisa lho. Tas mangan opo to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih, Yang kau milih. Mas Jok iki, yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Wek tadi masuk Rayai. Pilih di Mas Duduk rapi perawan apa rapi rondok Mas Jok duduk Mas Jok duduk Yen kon milih Mas Jok iki, yen kon milih, aku pilih rapi perawan. apa rapi perawan Enak era karuan. Tetapi apa kok kecicilan Orang bangsir dan joget yang apa? Kowe main musik iki. lu kan iso sikile diguak aku. Rapi perawan Enak era karuan. Rapi apa? Amarga pengalaman. Nek rapi London Jadi matanya ini nek rapi London enak era sepiro. sebab peyopo Mergo tilase yoko. Kayak ya kondi. Ya kok A apa B apa C? ini ki steril Pusatnya tadi aku tilase. Kok steril rumah kamu KB kok iki kok. ini steril Berarti sudah tanggapan lho. Oh ngono. Iki ana sithik loro. Sesuai karo dawamu sing wis tunjuk ya. Jajal digawa ning parahyangan sisa. Balon. Cacing londo. Loncat. Cacing loncat. Engko sing nembang iki kae sing juga. Lho, iki akhirnya tak latih lho isu mau. Mega iki Pak. kamu mate kleru Apa? iki nek ora api nyekel mik lho nyekel mik dituke loro Piye to, Bang? Iki kok ya
Lebu latih piye to, Gak? Iki kita lagi kasih tilas sepuluh. Kita Punya aku dong, Mas. ora klinik iki yo ngamuk, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iki Saya tak akan buru. jelas pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau lho. Ayo bene mik iki ora sak nek nggowo kaya Tak boleh. Nek mik mbok kek ngendi-endi gak apa-apa. Ning nek sarane kon kritik, nek nggowo HP, ning kon kritik iku. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Enggak gawe Kok iso? wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis tak jamin. Nyapa? Telepon angel ge angel. Kok iso apa? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, ini melewati daerah pegunungan loh. Angel. Mulane lek ning pegunungan, kuwi HP-mu ditekno bojomu. Terus kalau wong lanang kon ngesaki ning kene. Terus saya dan dimanapun tempat itu sinyal lebih baik. sinyal mesti banter. Mesti bagus. Nah, apa? Cek power. Jadi gini. Iya, iya. Ya, agak tawure sak ngene. Aku ngomong saya minut aku. Sementara towernya rusak, Aku dudono tower endi? itu rusak, Bos. Sik kebenaran. Kan itu serake lho, serake. Rusak kok bundas. Tower kok bundas kaya. Nah, ya lah. Bajing loncat ya. Boy. Bawa wis pilih. Gak menika saged kula wastani Kembar. duo bajing. Dua bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Dua bajing. Ayo tembak sentuh kalian Mbak. Harusnya menika duo garangan. Nyapa kok radio regul pisan sing orang garangan gitu. Sing ke masak ayam tuh kok garang-garang ke. Kowe mrino garang bojomu berarti. Lu niki mek anu Sasmito. Oh, tas. Jadi sampean asline jenenge Sasito. Pas tahun ini. Pas tahun ini. Melu iki akeh, nama begini. Aku ki nonton kau masih itu lah anakku bakal nangis. Bocor aku tak langsung. Lo anak adalah anak mau anakku diracun gitu. Diracun kanthi rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul om kritik karo tutup ya. Jangan. Bisa mesti jangan. Lho piye to Mas aku. Tapi lho. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Ana genduk Wida. Wida. Ini ben jumeneng sepote sing dawa. Iki Oh, siap Jawa. Tuno. Bling. Niku mawon. Engko bari iki aku iki Pak Nabi uga ngrawuhi bintang tamu lho. Larasipun. Sing anu Mbak Maya. Spektakuler. Udah lho. Spektakuler. Sono dicuncang. Ini niki niat kajanipun Pak Nadi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dono rasa nyenengi warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Nah, Ini dulu Nadia. Nggih. sama Bre? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae lho, tak wetak aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dana. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Oh, alhamdulillah sehat kan. Sehat nggih. Gewaras sayu. Nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nengitan. Boten maksudku niku awet enom ngoten lho. Lho, iya to kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Nggih. Contone kritik no. Riyen niku brewokan lan jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan kan. Jane iki anu lho Pak anu. Dalem Sama iki. Napa pripun? Doh kono ki ngemati nggon wayang. Garapan. Kuwi lek ngemati kok brewok. kuwi lek ini sing biasane to Mas. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono. nek mau sesuk ono pitik talpun, nek guru-gurune. Banyak nyonde iki karo suwak sempur. Iki penembang pun ditalipun kanca-kanca niku Mbak Wida. Wah, apa ndok jeneng Tembang Wida. Wida. Wida adalah Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ndi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Presiden Genji to presiden saiki. Apa Genji? Wah, tak mudeng nek. Milih ning nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, tadi itu wilayah ramai yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi? Wilayah apa Mas? Yo kaya mall terus nggon seperti Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Ya Mas Mas ya. Bu. iki kok tujuane nggon umune to iki. Aku. Jur kelantir lho.
nyingkar ingku Wiwi. sapa kae biro suara iki kene apik iki suara tak argono to tak argono to Ngawur kowe. eh Kuwi jenenge muji kuwi. jajal bawa kali tempo ya rakitan apa iki gebek apa kok gebek apa iki judulnya gebek apa gubuk asmara Asmara. ya Yuk apa lagu iki ya? Sing apik lho Mas. Apa itu ya? Apa? Jajal pamane. Pamane no ning no nani. Iki apa lho? Apa lho? Sore-sore judulnya Tembangnya apa? ketok. Wah ya Allah. Jenengan lek loman to, Pak? kritik karo cawe Nino nano nani. Niki judule Ya judulnya. Joko Warat. Seneng aku lek ngene iki. Jajal pamane. None nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Kok tak kei wae lu bagian. Iya. Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Kalingan semakun No ni nano no nani nano ni no nano ni no nano. Buto galak, buto galak. Sinden tenan ngene. Tutuk pamane. Nino. Apa tuh? Iki muteng lho. Neno nane ne. Capek dino. Samane belajar esuk iki belajar. Cak lho Mas. Kowe iki kok Nani. Tanggapan campur sari ning Ganjeng Kali ketemu sulung. judulnya Jawa men sama ning kelas. Kok kelas? Niki ikhlas ya? Golongan Ikhlas. aku saiki Kita iki nek ngono kuwi anggere jenenge nanya lomo. kok golongan. Kok meri nyonya. Iki pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nabi bloko Nah, Dadi dadi duit sing ditampa ki barokah. iya. Ben saya barokah dituntun ki. Iya penting. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak. Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Nah, lho, ditumi ngono. sing duwe Ude Jayamulya. Pak Nardi. Nah, iki Aku lek apal iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah enak. Lalu jawab Pak Nardi gampang. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Aku ki sakal, dadi wis ngene-ngene iki aku paham jawab Pak Nardi ku gak mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis karo Pak Nardi ning kono. Ayo Pak Nardi. Ya wis bojomu Mas. pinter cerdas cermat pinter Oh, Pak Nardi ning Halo kono. wis. Wong duit ra seneng wong yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi yo 50 ya. jaluk kowe Ojo ngising to Mas. Ngono iki. ya ben di Oh, ben di takani media iki ya Enak niku. Takon niku. Ya dar napa Pak Dar? aku tenan yo Nggih. hidup adalah makan kok iki lek ini di lapangan kan nganggo bako iki bako Saya sedang rokok tak ulu Apa? Anggomu. ngomong cerbet Iki sekti lho iki. nggih. Iki sekti. Seksi. Yuk, Yo. kalau yang tanggung ini diukel ya Pak. Yo. Hmm. Pengen kabeh nyok. Kowe pokoke iso njupuk dhuwit iki tanpa nyinggo lanjut. Iki Iki jenenge mbok cutik, iki mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Yo. Ayo, elek kuwi mbok biak. tapi jangan. Wah, kuwi sapa? ya ngono ki rek man. Emoh aku duit Lek man. duit kasekten kok ming prenek timbalane yo iki kok. ketok. Kowe jajal duitmu kene kono.
Anu, Oh, iki manu tau terang mendreke. Ora. Kok duwite kancane kok ya. Tenang, tak Ya ilang. tidak kamu ora. Malah kok utang aku dhewe rasane. Nyileh dulu ini. Ora. Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oh celeng elu gak celeng. Lek duwite lek. Dulur. Mangsane. Jadi maksudnya dulur pangkat duit obah. Duit obah. Kapan ini aku tak duit lho. Jika duit tanpa nyenggol anggo ora iso. Mulai anduk pun berguna. Mangsamu. Oh, kokno. Tak dompet-dompetmu. Weh. Pira kuwi? Sepur anak tuh. Kita benakne ngene iki yo. 2,5 iki. Iso juga duit utang apa nih gue lanjut ki. Wah. Ulo kalah kowe. Putune warok mangsamu. Iki enggak tak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Kaki danyang bungrekso bumi ngriki kono dua pangesti pejenengan. Dulur papat lima pancer rewangi-wangi aku anggonku. Jika duwite Mas nutuk muga tanpa nyinggolan. Control. Centel head. Remek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning katok warnane kuning jenenge Pepet. Kontrol ya enek. Lipat lipet besi saiki kojo saiki tebet mampet ilang duwite glutuk. Aku sing ketok setelane ya. Kayak tukang selas aja bisa jauh-jauh. Nah, ini lho Pak. Wong sing penting dibuktekne. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ini Mbak Dodo, ilang duwitmu. Lho. Wis tak Tapi jipuk. wis ilang. Ora enek. Lu sarono gak ibet. Lho, sing penting jika tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah dia iki kecari. Lah, Bisik nih. lah yo wis, isik yo wis. Nyapa? Duit kono. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso Omongane. kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing jupuk duit tanpa ning lanjut. Lho kowe ngono lho. Lah iya, Lah yo oh jupuk mesti enek duit ngono. kasih gua waduk sapa? Aku. Lah iya kowe. Ya wis bener kok. Aku ani golek andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lah, apa? Lho, kembang jagat ngerti? Kembang jagat 50. Kowe kurang lecet. Adikmu lecet. Sesuk sampean belajar licet ngono lho Mas. Dadi ben ora dige pok-pokan. 350. Ngene awakmu 200. Heeh. Baik. 100. 300. Akeh memang Mas. Kali-kali. Oke, apa masalah? Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon jujur belum ada apa? Tak tumbasne Raja Kaya lho. Apa kowe? Apa baru koyo? Raja Kaya iki open-open. Apa? Yo kebo sapi, wedhus sak panunggalane. Titik salane piye? Titik. Lah nek wedhus. Mbeh. Betul tahu salane. Sapi. Sapi salane piye? Mo. Mau jadi sakone. Lah Kontrol hot. Mati saya. Kita wong loro ya padha lecete lho. Ora teko. bisa bahasa Indonesia. Bisa kabeh saya sudah. Yo, bubuk 50 lagune. Apa itu? Bubuk asmara. Singkat. Iki lho Mas ini. Bener. Sama kok nunggu. Lho aku niku sampe ngajar. Kowe iki Lah wong ya bunda sekarang jare kok. ket mau pandang awakne anteng. Mas Mutu. Otot dede. Sirahe jangan ndingku. Dodone ini sirahe lho gagah. Ini lho simetris. Nah. Dodo ini. Wong dodone wong
Dik. Wiwi tangane kang ciwibuk wiwi ane Sembang apa? Tapi wiwi ane yeka Mas Klesik tekan irunge sama krok-krok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. kuleng-kuleng itu tak dikok borok. Jenenge Mas Klesik ngono. nanti aku sing rakat sing nyipok iki Ya menangi kakang iki ngono kuwi. asoy Menangi kakang iki. Aku melu Mas. Nek tebel-tebel terus kita asal. Ayo, sing apik nang Mas, sing apik. Sing Aku pengen ngomong suara. Iya. Oh, suara Wida. Oh. Iya. Anak-anak super itu magic aja. Wida. Kalian kan Mas? Ora? Wih, apa bedanya truk karo laki tadi? Napa tekan Mas sistemnya? Yang truk kayak singgung ngomong tebu, Heeh. tapi yang aku singgung ngomong aktif. Oh. Mas kok. Lama bunyi kok gila nih. Wah, ini lagi. Wida iki malah kaya kuntilanak. aku iki etake midati roman karo Joko Kendil Heeh. Aja tak paling ora Joko Dolok. Joko Kendil Cok. Kendil. Dadi kendil tenan iki di kakang kendil repot lho. Ya. serangan walian ben kita roman Sana. Wah, apik Mas. tadi Oh, apik Mas. Iki untuk kaya ini efek kakek ngelakuin tebu nih. Mas, non saya Mas saya. Ini rambut lho Mas, ya Allah, cangkem diukur rambut iki lho. Dan aku tak kabel. kowe tok ya etoke kowe kedanan karo kuwi Niki. yo Oh, nggih. ngajak kok nek upo ning sampean Krisna Ya. Jenenge sapa Mas? jenenge Joko Edi Kendil. Edi. Ora kendil ta? Umpamane kendil. awakmu rada rada sing penak lah awakmu rada ini hitung sithik Oh, ngisi nggak? Kamu ngisi nggak? Yes ya. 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 Kang Masku Joko Kendil. Aku lagi kemudian aku ngomong Oh, Kang Mas. Jarene aku penukokne aku mas-masan. ini tak mau nih tak mau kan aku tak mau nih tentang nama ini nak tak mau akal tak mau akal akal ini Apa kuwi? Atau ya apa Mas? Apa kuwi? akal antik nih Oh, motor metik. akal antik Oh, anu Patrick. Apa? nyamuk kowe jaluk ini malah ini nggak ngomong nggak ngomong Guyub kan itu. Marem. Nesu. Asu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ki yo rupaku kaya ngono aku. Panggah tresno karo kowe. akal antik nggak Motor akal metik. antik Motor metik. oh motor Wala motor Patrick. akal antik ini tekniknya dia Wala anu nyetromi wae. Motor cas-casan dulu. itu dulu Apa lah ngene kok dene kok. Sing dicas ngoten niku lho. Wah, filmmu dawa iki lho. Wah, motor metrik wala motor
Kelek iki. Wah, iki yo dikudut ae. Kalau cek. Kalau mau dulu loro. Lawan ngono Iya, anu motor. Ngono kuwi sing soal operasi lho Mas, mbok odot temen ngono kuwi. Kita tak awakmu topo tuh, awakmu topo itu. apa juga oleh anu etik. Tabule rada peteng sih. Ditutupi lah. Tulus nadyan milikku buk dengan tiba-tiba sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran pinginnya. Aku malah istighfar terus sama lo. Masa enak. Betul Joko Kendil. Masa Joko Kendil main ganteng kok kok ambene limutan. Kok pengen kakek numpak entar lagi. Lambene limutan yo ngantekan aku. Iya lagune Gubuk Asmara. Iso limutan kaya ngene bilang apa bener-bener. Aman banget. Nggih, gimana kemudian? Kalau gimana penasaran? Ya aku kena empas. Enggak empas ya. Rene aman ya. Aku tuh. Enggak kalian. Oh, tak ini enggak sih? Itu Mas Rudi Gareng. Lu disuruh. Assalamualaikum. Kayak bilang begitu lagi. Ini apa gini di tanggung itu aku. Yo gubuk lumut apa ya gubuk Asmara. Gubuk kayu itu.
dapat kali satu yang aku nguruskan lagi. Orang itu Ibu teh sukses Mbak, asal. Agis. Terampil sekali. Pak Agis. Pak Agus. Oh Pak Agus. Pak Agus, ini numpak Pak Atletik. Habis ini beli oteletik ya. Agus.